Niki napa sedaya niku tiyang desa mriki? Rejo winangun kabeh, Loso Rejo. Niki enek ora sing Blitar sanding pantai ngono. Blitar sing Blitar sanding pantai endi jajal? Sik jajal mak-mak sik ya. Kono berarti pun di Blitar sanding pantai kono. Serang. Serang iki paling pucuk ya wi. Pomo ngentir ning Australia lho ngendi? Eh? Ibu-ibu niko daleme pundi, Bu? Pundi? Beragung. Bagung niku pun lumayan nggih. Lumayan tebih. Coba yang ibu Bagung nggih, yang baju napa merah hitam iki lho. Nggih berdiri, Bu. Coba, Bu. Berdiri biar kelihatan berdiri, berdiri. Nah. Niku. Ah. Bagung. Riyen sini kok riyen, sini kok riyen. Nah, baju merah, baju merah. Pun teng mriku mawon. Nah, mikir lunglungan. Lintune pinarak riyen. Mengki diratani yo sampai subuh iki, Gus. Dumi kabeh. Tenang ora usah khawatir. Alhamdulillah. Salam, Bu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pareng asma Bu sinten saking pundi? Nuryati Mah saking Binangun. Bu Nur Binangun? Ya. Binangune pundi? Binangun celakipun tambe maron kemarin Gus Idam ke sana itu. Wo, ndi tanggamu ndi? Jenengan pase pundi pase? Pasnya ngembul Tawang Rejo. Wah, mriku. Tak kira nek Mbakung. Bu Nur, kali sinten niku wau? Rombongan kalih elep 16 orang Poh. Berangkat 3:30 setelah salat asar. Wah, karo jalan-jalan berarti. Napa langsung ngapling teng mriki? Langsung antri di depan belum boleh masuk menunggu jam 5. Oh, ya dilakoni ya. Nggih. Memang biasanya sering ngikuti pengajian saya. Nggih, tapi ke setiap seperti Masjid Ar-Rahman, Masjid Ulingi gitu, kalau ke ST belum pernah. Oh, jadi sing pas ning jaba-jaba ngene iki. Nggih. Oh, nggih. Bu Nur niki kan Agustus iki, jajal nyanyi Agustusan sing apal apa? Ya Allah, jangan, Gus. Saya grogi nanti di lho gak apa-apa, lho betul apa-apa, ini harus oleh hadiah kadung oleh mie kok. Agustusan apa 17 Agustus, apa Garuda Pancasila, apa Halo-Halo Bandung, apa? Ayo Agustusan, monggo Bu. Bismillahirrahmanirrahim. 17 Agustus tahun 45, usahakan kemerdekaan kita. Iki mang wis dibantu Hadroh kurang pas. Masalah iki tibakno akeh iki hadiahe. Pak Haji Khalid ke Kampung Coklat iki mengke enten coklat enten sembarang kaler niki Pak Haji Beki yo nambahi.
Tambah Pancasila berarti. Jangan. Enggak usah juara ikutan loh. Loh iki daripada iku kok wis enggak apa-apa, Tang. Pancasila sik. Kok nek ra apal tak pindah ning Australia. Ayo, Pancasila. Tapi Bu. Lain aja, Gus. Lah apa lain? Dan niku wau diwangi hadro, monggo Bu Nur. Kek tibakno binangun udu mbako kok. Ayo, Pancasila sik. Lah enggak apal loh, Gus. Apal tapi wis to, nek kleru enggak apa-apa, ayo, Tang. Semisal wayahe oleh 1 juta kok nek kleru berarti 200.000. Hei. Jajal Pancasila, Bu, Bu Nur, monggo. Bu Nur. Monggo Pancasila, Pancasila ayo cepet. Selak wengi. Pancasila. 1 Ketuhanan yang Maha Esa. 2 Kemanusiaan yang adil dan beradab. Terus terus apa? Kerakyatan Indonesia. Oh saya, ya Allah, pasrah, pasrah Gus, pasrah ya Allah. Pasrah. Ya, sudah. Beh, sirku imang oleh akeh, sirku tak kira 2 juta padahal. Gus ini loh Gus ya, kalau menghadapan orang banyak itu grogi gitu loh. Emang boleh. Iya. Ini wes rapopo iki sedakwan syukuran namung coklat iki enek lambaran dari Pak JBG juga. Manut alhamdulillah hirobillahi. Sama coklat entuk 1 juta. Ya, semoga barokah. Ya jelas barokah 1 juta. Lah. Donga malih ku winter entuk 1 juta bundur, bundur. Mugi-mugi Pak Kholik panjang umur. Amin. Barokah. Amin. Mbok menawa sok diparingi gak dijak umroh ora ya gelem. Yo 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 yo. Lah wong teko Pancasila nomor 2 bar kok. Jak umroh. Nggih, Pun. Nggih, mbok menawa amin amin amin. Nah, itu kan anu to, Pak? Pusat to itu bukan panjenengan to, Gus? Wi waftullah tamune Gusti Allah untuk aku. Ah, nggih. Heeh. Duwite saya ngarep tak sudus kadung mlaku rono. Ditambah, Gus. Untuk itu, apa itu rombongan elepnya? Poh, jadi bujine bundur ya lemes tenan nih. Nggih, Gus. Putrane pinten jenengan? 2 Bujine teng pundi? Teng dalem niki wau mboten nderek, salam mawon, Gus. Oh iya, wis padha-padha salamku ya. Yo koncane ngopi ya. Nggih, Pun, niku mikir dibalekne nih sik. Dibalekne sik, mikir sik sik sik. Sing tenang. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nganu jajane cek perjalanan Bu Nur. Nggih.